Sikro polo kang tumingal prang campo samyo matali lerna det wileting koto dan nyangkung mangunjang nitim benjang sangat cimicil ati nyong ngedali wuwus ong ong Yai Prabu Jaya Candolo Kakang Jayangkara piye wis kasembadan nggone awake dhewe minangkan mung dadi pangandikaning bapa Penembahan Durna nggone pun Kakang lawan Syadiwa Sawetara minangka siswaning bapa Penembahan Durna didhawis wae yang bedah negara Ngamarta yang bisa nglengserke nalindring Ngamarta Prabu Puntadewa. Monggo nyatane nalika pun Kakang lawan Syadi Prapteng negara Ngamarta. Para Pandhawa nedheng ora ana lenggah ana ing praja mula angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Aladal. Ora nganti telung kedheping netra Ngamarta wis ana regemane astaning pun Kakang lopo dene sira yayi. Yo. Kakang Jayangkara pancen bener apa ngendikane Kakang Jayangkara. Nanging sing luwih wigati kudu prayitna ngati-ati. Amarga Pandhawa yen to nganti krungu negarane dijeki dening aku apa denipun Kakang Jayangkara, mestine ora bakal trimo, mesti runtik atine para Pandhawa. Aja nganti mingko lawan kahanan. Yen pancen Pandhawa ora trimo, diadepi merga ngene pun Kakang lawan Siadi bedah negara Ngamarta iki bakal entuk peni raja peni guru bakal guru dadi entuk raja brana ingkang tumpuk matikel-tikel. Yo Kakang Prabu Jayangkara prajurit wonten timbalan sinuwun iki wektu dina aja kok endone kemudantan nanging malah kepara kencengono kebareng paduka Gusti kula sinuwun Prabu Jayangkara Toto samapta ing gati sawi geng diri. Yen pancen mengko ketok para Pandhawa bakal ngrebut negara Ngamarta. Yen perlu ditoi pati. Merga iki dadi jalan kono bakal entuk Raja Brana saka Begawan Durna. Oh la dalan. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit jejagi an para wadyabala sing prayitna ngati-ati non ngestaken dawuh. Sinuwun Prabu Jayangkara. Manggiat kordo seruma pangga wakut kati nyoma wukyat iro wang hong tokok wonten dawu kowe nadyan abdi nang ibarati kaya dene wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan kowe wong pengalaman nggih kowe wong tuwa wis weruh ngendi-endi papan. Nggih. Kowe wis weruh Ngamarta, Gob. Lah ampun. Apal kali negara Ngamarta. Wektu dina iki aku didhawuhi dening guruku ya kuwi Bapa Begawan Durna. Supaya ngrabaseng negara Ngamarta, mongko Ngamarta nalika semana ditinggal dening para Pandhawa. Dina samengko Pandhawa utawa Ngamarta wis bedah. Aku wis nguasani negara Ngamarta.
Manggeriyen. Kok dadi sampeyan iso nguwasani negara Ngamarta, Ngamarta pun bedhan niku Pandhawa napa mboten runtik penggalihe. Ngerti yo? Yen Pandhawa ora mapan ana ing praja Ngamarta, wektu dina iki nedheng lunga saka negara Ngamarta. Mbuh, menyang endi? Mula nggunakake kalodhangan iki Ngamarta tak bedhak dah dadi panguwasaning Jaya Angkara lan adiku Jaya Candala. Wo. Wis bedah lho. Wis bedah. Wis. Ya apa? Lah iki mau Gustimu sinuwun Prabu. Jaya Angkara paring dawuh nek Pandhawa ora ana negarane dijeki dening Prabu Jaya Angkara Jaya Candala. Saiki aku sing duwe panguwasa ning Amarta. Nuwun sewu ning niku dereng ayem dereng tentrem. Lho. Sebabe? Sebabe Pandhawa tesih tindak. Mengke nek Pandhawa kondur ngerti negarane dinggoni wong liya, wah niku nesune ora karu-karuan. Monggo sampean ngerti napa mboten Pandhawa niku? Pandhawa iki. Pandhawa niku 5. Ngaten Pandhawa niku 5. Gangsa sedaya. Iye leh ngomong mau. Pandhawa niku 5 gangsa sedaya. Kuwi padha wae. Pandhawa niku satriyane 5, siji Prabu Puntadewa, 2 Raden Werkudara, 3 Raden Janaka, 4 Raden Nekula, 5 Raden Sedewa. 5 niku ora iso dipisahake. Ngaten. Nek sampeyan ajeng wani bedah negara Ngamarta, sakniki tenang, ayem. Ning mengke nek Pandhawa Bali sing ngerti Raden Werkudara. Wah, nesune raja macam wah. Sapa nganggoni negaraku iki? Idak mecedel. Niku. Loh. Kok ngidak iki? Loh, Werkudara niku agenge ping pindhone sampeyan. Niku gagah pideksa godhek wak simbar jaja. Niku Raden Werkudara. Sampeyan piyai loro lumawan Raden Werkudara, candak sirah sampeyan, didu sirah sampeyan. Pecah. Metu teke. Sirna Margolayu. Aku suwe ra ngene iki kok. Ayo terus kowe. Lali ora yo. Meh 8 sasi aku ra ngene. Ayo. Niku Raden Werkudara. Monggo niku ra kendel kudu niku ra satriya sing tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe. Ngamarta niku bumi wutah getihe Raden Werkudara. Mula mesti dibelani nganti tekaning pati. Niku mergo satriya tenan. Satriya tenan. Werkudara, Werkudara, Werkudara. Monggo duwe pusaka jenenge Kuku Pancanaka. Biasane kacamata. Iya, lali ya, Gok. Kuku Pancanaka. Niku nek modot dawane 36 cm. Niku Kuku Pancanaka. Niku nek nggo nyuduk weteng, wah, usus niku iso mabrot-mabrot. Landhepe 7 penyukur. 7 penyukur niku tukang syukur 7 diklompokke. Sampeyan ngerti to? Sing sok nggo ngerok rambut niku. Niku landhepe kaya ngonten niku. Niku ping 7ne. Dadi dikerok sit kan langsung resik. Niku jenenge 7 penyukur. Ngoten. Kuku Pancanaka, Kuku Pancanaka, Kuku Pancanaka. Niku dereng nek sampeyan iso nadai Kuku Pancanaka, Raden Werkudara ngetokke godo rujak polo. Rujak polo niku sing nggo rujak niku ndas-ndas niku. Ndase sapa? Ndasmu. Oh, cangkeme. Wingi mata saiki ndas. Mestaka sampeyan. Niku. Godo rujak polo niku gedene nek dideke iso ngiyupi sawah 2 hektar. Rujak polo, rujak polo, rujak polo niku. Tamake Gunung Jugruk, segara asat. Raden Werkudara niku gadane gedhe. Mergo piyaine gedhe, ora kaya sampean. Piyaine gedhe kok gadane cilik. Meng tingil-tingil.
cengkeh nuduk napa? Neng Degdaya. Degdaya niku nek cilik. Niku Raden Werkudara. Teruske, Raden. Teruske kok aku seneng. Iya. Durung nek Raden Janaka. Satrio bagus tanpa cocot cacat. Guwaya Tejo pengawak Tirta pamulu Jenar kaya Kencana Sinang Ling. Nika arep mengenten iki angel lho. Tenan. Niku lananging jagat lancuring bawana. Bagus-baguse wong sak donya niku dipek Janaka kabeh. Separo donya niku baguse dipek Janaka, sing separo didompong sak jagat. Kula karo Togog entuk ting pecotot kaya ngeten niku. Mboten. Niku Raden Janaka duweni pusaka pirang-pirang sak keranjang. Sampeyan duwe sak keranjang tela, ha? Nggo ngapa? Niku Raden Janaka. Werkudara Janaka tak pateni. Nuwun sewu le ajeng mateni Janaka niku pripun? Kula tak takon. Yai Jaya Candolo wonten dawuh. Kae sing guyuke dupakan cangkeme. Ngece karo aku. Aku yang omongke mau kok guyune saiki. Mulai ngatur panjenengan siswanipun sak lontong. Ah, ora. Niku Raden Janaka. Jopi kula tak nyuwun priksa. Janaka ajeng mangpateni cara pripun? Janaka tak pateni tak pendhem. Dewaning bumi niku maratuwane Janaka. Dewa sing ngreksa bumi niku maratuwane Janaka. Janaka mati dipendhem duripke maratuwane. Janaka tak pati tak obong. Bathara Brahma niku dewaning geni niku maratuwane Janaka. Janaka dipateni diobong duripke karo maratuwane. Tak jemplunge segara. Dewaning segara niku maratuwane Janaka. Janaka pateni jemplunge segara duripke nelayan. Maratuwane. Wah, dan Janaka tak pateni, tak pendhem nang prapatan. Janaka niku nggih, nek mati dicedhaki wong wedok urip melih. Janaka dipendhem nang prapatan kelumpatan bakul janganan. Urip melih. Kula niku kok aja kok dilangkai bakul janganan. Dilangkai bakul mie ayamnya urip bakulan. Dapur mula. Terus kira. Terus ke. Suwe rangene iki. Niku durung mengke nek Werkudara ngetokke anak-anake. Sing lahir sapa, Gek? Oh, sing to. Ngetokke anak-anak iki anake Werkudara wis gedhe-gedhe. Sing dijokke anak-anake Werkudara. Anake Werkudara pira? Telu. Telu sapa wae? Siji sing barep Raden Antarja. Nomor loro Gatotkaca, nomor telu Antasena. Niku ampuh kabeh, mboten mengpil sing ampuh. Ning klebu Gatotkaca Antarja niku yo ampuh kabeh. Antarja niku gaweane saba teng jeron bumi, Gatotkaca gaweane saba teng antariksa, Antasena cah rada kocluk ning ampuh. Telu nggih. Gatotkaca niku sing diincer sirah. Nek mateni wong mesti sirahe potol. Niku Gatotkaca. Antarja nek mateni wong awake mlonyoh. Merga niku putu ula. Wah, putu ula piye? Mbahne niku dewaning ula. Sampeyan nek wani karo Antarja, wo cilaka. Antarja wadul mbahne. Mbah aku dilarani karo raja jenenge Jaya Angkara. Sampeyan teng pundi-pundi ketemu ula. Maem cedhaki ula. Sare cedhaki ula. Mlaku-mlaku tutke ula. Mongko ulane gedhi-gedhi. Tur galak-galak. Kaya to ula sawa. Bandotan macan. Ula demung kebu. Ula lariangon. Sing mbebayani dhewe niku ula sendok.
Ulo sendok niku kei bakmi yontek, kei sego yontek. Wah, mongko ulo sendok dicekel Wiyoga. Wah, niku len dengongok ngonten. Sak pole, tenan niku lho mboten omong goro. Sak pole len dengongok. Bakwan yo arep. Wong sing jeneng angkringan pun diblokir. Apa? Diblokir. Diboking. Kok diblokir? Ya orang-orang ngerti kok ya, Gek. Basa nasional ya aku ora. Aku mau tek nombong kok, Pak. Ya udah dipangan ya iki diblokir. Bol diboking to? Boking kok blokir. Niku ora nganti 15 menit to, Den? Habis. Ayo wis pitung sasi ora jajan. Kok iso? Ayo pandemi ra. Apa-apa diretirit. Ayo. Mangan gondok ya ndok cecak, ayo. Cilik banget. Ning sing penting ra ngirit. Ayo. Ayam bakar ya ming gambar ayam terus diobong, Mas. Awune dipangan. Ayam bakar. Ayo. Nek ngono Pandhawa ki mbebayani. Wah, ngungkuli wong udut. Sedo. Kok Pandhawa kok ngungkuli wong udut? Kowe uduta ning pom bensin. Kuwi mbebayani, ngungkuli kuwi kok. Wah, iya. Tenan. Nek kira-kira aku wong loro ki menang ora karo Pandhawa, utamane Werkudara Janaka. Mergo sing jeneng Saka guruning Pandhawa niku mung piyai loro. Nek Prabu Puntadewa niku ora tau perang, ora tau ngopo-ngopo dolane ning Beng Indomaret. Niku Prabu Puntadewa. Niku senenge blonjo. Tuku tisu. Tuku kapas. Prabu Puntadewa kok tuku kapas ki argo ngopo? Nggo nutupi matamu. Tak plintek dasmu lho, Lung. Omongane kok saya sak penake dhewe. Niku. Ah nek sing ampuh niku Raden Werkudara. Ning nek sak ngerti kula lho. Sak ngerti kula lho. Kula niku wis pentas nogok niku. Wah, pengoke banget. Niku nek ngetutke ratu kaya sampeyan niku glelenge gayane ming sore. Mengke jam 3 mati. Lho. Apa iya? Biasane ngoten. Anak sampean dereng mati, wayangnya ora bubar. Lung. Ngapa? Nek ngomong sing apik. Iki senengane ngawur ya kuwi. Ah iya. Are tak jajal, dituku lho. Gah kula nang ming jajal. Ledek. Ming dijereng dijajal. Ayo ora napa ayo kaya. Aku ora guneman karo kowe lho. Ora guneman ya wis. Ora melu ya ora apa-apa. Padake sing piye iki mung kowe tok apa? Ya ora ngono lho. Kowe iso jajan kira mergo melu sinuwun. Wis, kowe iso ukur batik kira mergo melu sinuwun kok. Kok senengane kaya ngono. Aku yang ngematnya orang kok. Iki lho, ikat kowe nganti tacet. Mergo juragane pokoknya kabeh seragamnya abang. Aku randu seragam abang. Ikat putih tacet abang. Kayak kalau penung sana. Mulan dasar beda dewe. Iki Wiyoga apa gunteng. Orang nopo. Orang ngopeni gunemu. Yai Prabu, ayo. Budhal petuke para Pandhawa. Monggo, Kakang tak dherekake Kakang Prabu Jayanggara.
Kukurang graneng arko kurokurnito kakiri kiri orek bumi prakembito ong orek bumi prakembito pak kulo mangamba amba ong wah ono satrio gagah pitekso gudek wok simbar jojo. Wah, belingah, belingah. Soi. Wah. Ono wujuding nalindro mapake lawan aku, wis apa? Takon karo aku. Aku ratu yang ngerancang kencana Prabu Jaya Anggara. Prabu Jaya Anggara, yo. Mapan ning tapel wates negara Ngamarta. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Waktu dina iki Ngamarta wis dudu panguwasaning para Pandhawa. Ning Ngamarta dadi panguwasaning Jaya Hangkara. Mergo aku sing wis keduga mbedah negara ing Ngamarta. Wah, kowe sing mbedah negara Ngamarta dasar kepara nyata. Lekno mripatmu gatekno gobokmu aku satriya Jodipati. Senopati Ngamarta Raden Werkudara. Wah, adal. Sing kandhake togok mau. Panjen kepara nyata yen to gedhe dhuwur blengah-blengah. Wah. Katon gone Sembada Sentosa. Arep apa Werkudara njaluk negaraku. Kowe ora duwe kewajiban ngrengko negaraku, kuwi negaraku, bumi kelahiranku kudu tak jaluk. Sopo sing arep mbeda? Sopo sing arep geger? Gawe geger bumi kelahiranku ya negaraku Ngamarta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Kowe arep ngrebut negaramu, yo. Kowe arep njaluk negaramu, hm? Arep kowe gagah gedhe dhuwur, arep kowe godhek wak simbar jaja. Ning aku ora wedi karo kowe. Ayo. Matno Sastra Jendrawata Kraji Jaya Kawijayanmu. Tumpang Sohon Wata Kraji Jaya Kawijayan. Tak candhak, tak bontok leboke pakunjaran iblis larat. Aduh. Wah!
wonten dawuh. Aku maju ketemu Werkudara. Werkudara tak tantang mandeng karo aku. Ning durung nganti dheweke njotos karo aku, ana nom-noman sandhangane padha Werkudara. Jarike ya padha. Dedeg piadeke ning luwih cilik sing mulasara karo aku. Sapa kok? Sapa lu? Kalau enggak salah. Basa kene wae. Wis sing nonton ana sing saka ibu kota e. Oh, iya. Ibu kota Priangan. Sopo? Nek ora salah Antasena. Antasena. Wonge padha kali Werkudara. Nek rupa-rupane meh padha, ning wonge rada ndangak. Ah, Antasena, cahe rada mleleng kok. Ha iya. Sampeyan dikapake dijotos. Mumet tau. Munjuk obat. Geletak dheweke tak antem pisan tiba, tak jambak rambutnya tak gedhek nggon cengel. Dheweke ndo genti ngantem aku. Rambutku dijambak, diantem, nggon sikil digenjot, nek ora aku jengklet tugel sikilku. Niku lho kadigdayane wong Amarta niku wonten niku. Niku lagi nom-nomane. Ning sing maju dudu Antasena kok. Dheweke jambak rambutku. Ora diantem-antem ana wong nyelorot saka dhuwur mabur ngejloki sirahku. Wah, rasane kaya ketiban watu sak gunung gedene. Sapa lho? Mabur. Heeh. Gatotkaca. Oh. Niku. Terus candak meneh rambutku. Diantem wonge awake nganggo jaket. Ora. Nganggo napa? Wonge iki awake sisik. Oh, niku anake Werkudara sing barep. Jenenge Wangsarja. Wong ora ana wong guyu kok guyu dhewe. Antarja. Antarja. Sisik to? Heeh. Oh. Niku Antarja. Pun nek ndaratur kula mundur mawon. Mengke nembangane kula rekoso golek silian ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo ngusung sampean niku. Merga wong telu niku ampuh kabeh. Sampeyan oh. Ajeng liwat pundi ajeng mungsuh carane pripun? Mungsuh Gatotkaca mulai ranggon ndas. Apa Naraja kok sirahe diganti ndas tolo? Tenes cilik tingil-tingil. Sampeyan maju ketemu Antarja, mulai melonyoh awake, nyembur kaya ula. Iko ilate cawang. Padha niki. Dungkulmu. Nek ora cangkeme ya, Ko. Cangkeme cawang. Nggo ngemut ndasmu, Pak. Ya ora nesu. Wong pasangan dagelan kok nesu. Atene ra payu. Ora. Pasangan dagelan ki pingpong. Kowe ngarapi aku ngarapi kowe ngono kowe. Ha ning wong tuwa dunekke cangkeme cawang. Kowe iki upama benda mati tak gawe plinteng kok. Tak iriske sepatu. Nek daratur kula mundur mawon, mumpung durung. Nggih. Mungkin nek Antasena niku nesu tenan, niku tengen bathuk niku kaya ana udan. Ning niku jane jenenge sungut. Niku paringane eyange. Sungut niku nek diperes metu banyune. Tenan niku. Sungut niku nek dinyet-nyet. Rada suwe. Niku metu banyune dhewe. Saya jemek ngene. Ah niku nek dienggo ngemateni mungsu, sampean lena dilaleti sungute niku gletak tanpa nyawa. Niku Antasena. Nek Gatotkaca, nek sampean ora golek helm, lho. Nggo ngopo? Nggo melindungi mestaka. Mungsu Gatotkaca niku syaraté mung nganggo helm. Gatotkaca nyandak sirah, dudut sirahé katut helmé. Sirah selamat. Pripun kula golekke napa pripun? Helm ya apa? Woi wong jeneng wayah kok kon nganggo helm ya ora ngerti. Mongkon iki sek operasi zebra.
titipan saka Kapolsek. Oh iya. Wajib nganggo helm, wajib nganggo masker. Apa? Masker. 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 Cuci tangan sebelum tidur. Ayo. Mundur mawon. Neng kene sampeyan iso ngalahke anak-anake Werkudara. Lah, sing tuwa maju, sampean purun tuwa. Neng nganti anak-anake Werkudara niku kalah, sing tuwa maju. Sampean purun tuwa. Amun kaya toga. Wah, bilungnya omongnya gelayangan tekan dinti. Aku ngerasa ke suaranya bilungnya malah bingung. Maksudnya nganti Werkudara niku maju sampeyan saya oleh anguk-anguk. Lawanging. Neraka. Wah, swarga. Wong kaya ngoten sing ajeng mlebu swarga niku kapan? Wong sampeyan niku watake angkara budhe candhala kok mlebu swarga. Anguk-anguk lawanging neraka. Ngaten. Nyawa sampeyan pun tarik iki ndulup ndulup ndulup. Sampeyan didak Werkudara gajul pisan diel. Kula critani nggih. Werkudara mergane napa kok ngukui negara Ngamarta kepengin ngrebut negara Ngamarta kanthi lahir batin. Merga nika sik mbudidaya Werkudara jaman nom-nomane jenenge Jumadi Brata. Bratasena, Bratasena. Jumadi. Nah Jumadi Brata niku tanggane Bratasena. Bratasena niku tau tate babat jenenge Babat Wanamarta. Niku dibabati dhewe ngalahke Jim. Dan Jum. Kok Jim dan Jum? Kira, nggon TV ya tuh. Nek wayang ki Jim Yudhistira. Oh, ora Jim dan Jum tuh? Ora. Nah, Werkudara, niku mlebu teng alas Wanamarta, terus babati alas, ketemu Jin. Jin niku langsung ngomong, berikan satu permintaan Anda. Telo, telo. Goreng, Pak. Goreng-goreng. Aku ora nggugemi omong awak maju perang. Lah nggih, Bun. Mang maju perang nika. Ning ngeling lho, golek uang lho. Nek sampean maju sing kiper sapa? Ora guneman karo kowe, gah. Nek ngalem karo Wontorjo entek amek kurang golek. Kuwi saiki deloken. Deloken. Nyatane tak cokot nganggo siungku pengapit Wontorjo mati. Lemuni ampuh endi? Lemuni sok nyembur endi? Sok gawe mlonyo endi? Iso-iso. Oh. Aku sengit karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngalem karo mungsuh. Ning kowe ngendak ruang. Rajamu tok ndakke dhewe ning mungsuh tok umbul-umbulke. Saiki deloken. Kuwi deloken kuwi. Kuwi deloken kuwi. Kuwi deloken kuwi kuwi Antarjo mati tenan. Tak cokot Antarjo mati. Wo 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 u u u u. Mangkel.
Heh. Kula niku wong tuwa ya. Wong tuwa niku sirahe ora dijongkong-jongkoke. Aku gething karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngono kuwi. Aku mangkel karo kowe. Iya, iya. Lung. Heh. Lagi ngopo? Maem pepaya. Ora kok saiki kowe sombong men. Aku ki nek bar dahar to, Gek. Aku ini mesti kudu maem buah-buahan. Oh. Minimal ngemut. Ngopo kowe cengengesan? Ae bintang tamune kae upama ora pas mayang mesti diasok-asokke. Antarjo mati. Mati. Lakone iki apa? Sirnaning pedhut Ngamarta. Tamangi ya, Gak. Kowe nek ngerti wayang, Antarjo mati iki lakone Kresna bubrah. Apa? Kresna bubrah. Kresna gugah. Wis esuk apa? Lho. Kresna gugah iki lakone judule. Oh, Kresna Gugah. Kresna Gugah. Udu Kresna Bubrah. Udu. Ah, iki lakon sirnane Kudut Ngamarta kok Antarjo mati iki. Iki terus sapa sing gawe naskah? Nano Aswara Gama. Udu ya. Ah, ra mutu ra. Nyatane mati. Kuwi ora mati, ning kuwi mikir. Satrio iki nek tenanan ngono kuwi ora kok mundur terus. Kosek leren sik, ora ana satrio omong kosek leren sik. Ning Antarjo iki mikir ratu iki martine tak kapake. Terus aku apike nganggo cara apa? Kuwi mikir. Aku iki pemuda pinter ya Antarjo iki. Oh. Ning nyatane mati ora ambegan. Antarjo iki nek ora ambegan sak jampe kuat. Wong dhek iki kulina prihatin, kulina tapa brata. Ning nyatane mati. Urip. Mati? Urip. Ora wangkal karo aku to? Mboten wangkal ning kula niku wis kulina. Nyatane mati? Urip. Mati? Urip. Totoan? Lho. Ngajak totoan? Lho wani wae cah mleleng e. Manut? Manut oke. Nek mati? Manut. Tak pecah ndasmu? Nderek. Nek nek urip? Manut. Gajul? Oke. Wah, ratu e oke. Gara-gara dapurmu kuwi. Mangkelke ora. Ning mboten apa-apa ning sakniki wayang niku sing penting iso ditampa. Mboten sah terlalu bahasa yang rumit, sing penting penonton niku iso masuk. Lah iya. Lah iya, sida sida tatahan ora? Sida. Dadi ora ngayal to, Lu. Mati tenan. Urip, war melu apa piye? Titip. Ah. Mewani main dhewe ora mung titip. Nek mati, manut. Tak plotot wetengmu. Mau dadi nek urip, manut. Tak pethok. Iya. Nan le iki? Iya. Oke. Ah, ya mengkari neter ketrimane urip. Nek Antarjo mati tenan, pecah sirahku njeblug wetengku. Ning nek Antarjo urip, gajul juragan betot kang masku. Ya mengkari itu mbok bejane ta wong ki? Wong ki anggere kendel wae ra. Apa-apa ra mesti kelakon. Ayo Antarjo mati pecah sirahku njeblug wetengku Antarjo urip gajul juragan karo mbethot tok. Hei! Hei! Loh, kok ngadeg? Sajae wani karo aku. Mboten wani ning wong nembus niku ra ngleleng sik. Atang ongko, Gek. Ora cah edan kene. Noleo, noleo. Wo, wo, wo. Ngopo, Gek? Mang noleh. Wo. Antarjo iso urip. Ana dewa welas. Ayo, ungalno dadamu. Wah, klakon. Dugang mati dene aku. Mas, mas. Ngopo? Ngelunasi. Ngeluh. Wedan gajul tenan utange. Gak.
Kene ta. Sito. Perjaminannya? Opo? Perjaminannya? Perjaminan piye? Kuwi lho, apa jeneng iki? Apa omong-omongan serius kuwi lho? Perjanjian. Perjanjian. Nah, perjanjiane metot. Ayo kene. Ora iten. Kene ta. Iki tak kei gesek lho men seret. Soale tanganku nglengo. Gua balung ora. Aku sengit nek wong cidro iki sengit aku. Tenan. Kene ta. Ning sithik memak tuk. Tukul lara suwe. Angger rasa di kene ta. Iki gocoki sarungmu apa to iki? Iki dompetku tiba iki. Aja dibuka. Weh, eneng fotone. Edan. Kok cang? Sapa ora? Sapa? Sapa? Udu. Ku kanca. Kanca bisnis. Apa? Kanca bisnis. Kanca dagang. Eh, dagang gak foto bareng. Kok cangkeme ora untune gedhe untune kok. Lek marwata ta iki. Oh. Dikira wedok apa? Kowe wis sing mripatmu wedok-wedok. Kene ta. Sik. Nun sewu den-den niku mang cekel den. Nah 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 nah. Makasih. Iya. Tulung kan melumah sisan. Melumah. Ora melumah tak pecah siramu. No. Agene ya pasrah. Aku ora rembetot sing aneh-aneh kok, go mbetot ilat. Oh, ya kabeh. Apakah sakala kabeh yo? Ngopo kok? Oh, gendak si roro kancau apa sih? Moro maju legaringan. Doyo, nah ora bakal menang karo siswaning Begawan Dulo. Jaya Anggara, Yai Jaya Candolo, anak Werkudara jeneng Antarja, kepikut dening pun kakang, Bondo leboke pakun jalan. Yo, kakang. Mitir ngantarikso diadut kocok ratu sabrang soko Jaya Lengkara kowe bedah negara Ngamarta bakal tak kukup Ngamarta gimerdasmu won.
kena daya kemandenku kowe ngletak. Ora iso nglawan. Yai Jaya Candala, ana apa Kakang Gatotkaca Kunjara? Yo ngestoke dawuh. Trimo sajae anake abonto tak leboke Pakunjaran. Ayo ora ming anakmu ing bakal tak leboke Pakunjaran mati garing ning Kunjara ning klebu kowe kowe uga kudu tekan ning pati cangkem. Ngendikane bapak karo kakekne Semar nek Ngamarta pancen ana wong sing digdaya wani bedah negara. Nanging nek kabeh mau saka pelapurane Begawan Durna kok atiku ora penak ning Gandeng Siwa Puntadewa wis bareng tindake karo Eyang Durna. Iki mesti eneng bab utawa wong-wong sing bakal pancen kepingin lengserake Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Wah, kini aku maju, mongko ratu kaya ini berarti kaya dini geni, lagi murup, disokono banyu ora bakal bisa ludes ini, mesti bakal saya ngombro-ombro. Kek kakeknya Semar, sampean aja menang wae perkara iki kudu tanggung jawab, kudu melu-melu perkara iki, Pandhawa kepikut dene mungsu kabeh, kek. Kandhek ana ing pekabaran ora kababar dadi pakarti. Lire piye Kakang Jayangkara? Kasektening para Pandhawa mumandhangi kabaring Pandhawa ingkang ngedapi-dapi. Nanging nyatane kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran. Buktine Werkudara Janaka wis kepikut dening pun Kakang lan Siadi. Ya mung nalendrane ingkang sajake uwal saka regemaning pun Kakang. Sopo Kakang? Puntadewa, Puntadewa kudu manjing Pakunjaran. Mongko Werkudara Janaka wis manjing Pakunjaran, goleki menyang endi? Lungane si Puntadewa kudu dibondo, tangane krincong sikile. Oh, anakku murid, Ger, ora usah tekan ngendi-ngendi, Ger. Pandhita Kang Kinarya Wangsit Pindha Kumbang
pindha kembang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susuh angin ngendi nggone. Bapa Penemban Durna Bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna Bekti kula kunjuk. Oh iya iya Nger, Jaya Lengkara. Jaya Angkara lan Jaya Candala. Iya. Engko ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kowe wis ngestu padha dawuhing Begawan Durna. Iya. Iya namung menapa sampun paduka dawuhaken kula nglampahi menika awit panjenengan sampun janji badhe maringi Prabya Dana Brana Pijis dhateng kula sak prajurit anggenipun sampun makarya bedah negari Ngamarta. Oh mesti, mesti. Orang bakal aku lincat. Butuhmu pira to? Wantone kowe gelem makarya, kowe gelem bedah negara Ngamarta. Kowe kandha, prajurit siji sak ndas njaluk pira? Tak pari iki. Mekaten bapa. Kowe sing dadi pengareping para prajurit ingkang wis mbok ketapake mengko tak pari iki sing rada akeh. Tumpuk matikel-tikel. Matur nuwun panjenengan. Oh iya iya iya. Namung imanipun setunggal. Lho apa? Werku Dara Janaka sampun kepikut. Nanging nalindranipun uwal sakir gemanipun ingkang putra pun Jaya Angkara. Lho. Nalindra ngendi? Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Oh, wong kinek kurang pengalaman. Iki poso. Ya anu iki sapa? Menika sinten? Iki gatekno. Iki nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma dadi kowe rasa tekan dindi. Ora usah tekan dindi. Wektu dina iki wis cetha lamun sinuwun Prabu Darma Kusuma wis mbarengi laku ning Begawan Durna. Mengko panjenengane ora bakal mingkuh lawan apa kang dadi dawuhing Begawan Durna mergo panjenengane ngerti sarta kelingan yen to aku ki biyen tilas gurune para Pandhawa. Mekaten panjenengan. Ya mau aja nganti kang Wistara, wis semingkir. Kowe semingkir lah. Mlebu ana negara Ngamarta. Perkara anak Prabu Darma Kusuma aku yang bakal rembuk. Matur sembah nuwun, nari katon nyuwun pamit. Sing hati-hati, Jaya Angkara lan Jaya Candal. Panalingan lor majaring ratri linenggak jangkaniro kapisanan. Ong aneng perang Bratayuda. Bapa Penemban, wonten menapa dene paduka nyandhet lampahipun ingkang putra pun Puntadewa? Ah menika ngaten nggih, Nger. Mugi andadosna ing kawuningan bilih panjenengan prisa piyambak. Siswa kula kalih ingkang sampun ngadhep wonten ing ngadhepanipun ingkang Bapak ing Soka Lima inggih menika pun Jaya Angkara lan Jaya Candala. Menika nyatanipun sak mangke sampun saged angisas dhateng tetiang yang badhe anjung keng kawibawanipun anak Prabu Darma Kusuma lan badhe nglengserakan paduka anak Prabu Darma Kusuma. Nalindra kekalih ing wonten ngajenganipun Bapa Penemban kula wau. Inggih, Nger, inggih. Mila ingkang saking menika samangke paduka sampun ngantos ribet ing penggalih. Ngamarta sampun padhang, Ngamarta sampun ketingal. Mboten wonten menapa-menapa tegesipun para setiang yang badhe ngrebat negari Ngamarta menika kala wau sampun kesah. Mekaten. Namung semanten
kula nuwun pangapunten. Bila samangke menawi paduka anak Prabu Puntadewa menika badhe mlebet wonten negari Ngamarta, kula semanggaaken. Namung samangke mugi antatosna ing kawuningan. Bila pun Werkudara kalian Janaka mapan wonten ing pakunjaran negari Ngamarta, nanging kula nuwun pangapunten. Sampun kuwatos amargi Janaka Werkudara samangke menika mboten badhe dipun menapa-menapaken. Namung samangke kinaros syarat srana sepados samangke negari Ngamarta menika saged padhang. Lah, ingkang sange menika paduka anak Prabu Puntadewa keparenga lenggah wonten ing dampar negari Ngamarta nanging tanpa Werkudara kalian Janaka. Ingkang bapak ing sekalipun ingkang tansah ngampi dhateng lenggah paduka anak Prabu Puntadewa. Lajeng sedherek kula kalih menika kula nuwun pangapunten. Benjang menapa saged linuwaran saking pakunjaran bapa Penemban. Menawi samangke negari Ngamarta menika sampun ical pedhut ing ngalimbuti praja ing Indraprasta, Werkudara Janaka menika badhe dipun wari saking pakunjaran awit. Mitra sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi, paduka anak Prabu Puntadewa menika keparang lenggah dampar wonten praja ing Ngamarta ning tanpa Werkudara lan Janaka. Menika sasmitanipun dewa. Dewa sinten menapa? Kula boten kenalan. Mekaten. Mula paduka anak Prabu boten tados kalian bapak saka lima. Inggih kula pitados. Nah, menawi pitados inggih monggo. Mlebet wonten negari Ngamarta nanging kula suwun panjenengan kedah lila ingkang rayi kekalih menika mapan wonten ing pakunjaran. Mekaten bapa panjenengan. Inggih. Tetelo mekaten kula mung kantun nderek kersa maduka bapa ing saka lima monggo kula dherekaken bapa panjenengan. Monggo nggih, monggo. Sing langit kelap-kelap katon lirkin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak maye. Enten apa Gus? Enten apa Dan? Tiwasan tuh. Jebul tine muni kabeh sing digentikake Begawan Durna mau mau ngapus kromo. Apus kromo pripun? Ngapusi tau? Berbohon tuh. Apa sing mbok kandake bener? Ngapusi carane pripun? Ngamarta le dibedah dening ratu loro iki jebul kongkonane Begawan Durna. Kongkonane Pendhita Durna. Ketitik aku weruh le jagongan terus sinuwun Prabu Darma Kusuma Kanjeng Wa Puntadewa dina samengko diboyong marang negara Ngamarta. Aku kuwatir nek eneng apa-apa, Gong. Ah terus sampean kok ora mbelani? Kakang Raja Kakang Turjo, Bapa Werkudara, Bapa Janaka dipikut dening mungsuh. Nek aku maju, ngibarati kalau sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu. Ora bakal bisa urip, mesti bakal tekaning pati. Wah, wes jan, ngerti yang ngono tak tonyo mau-mau. Neng karang kadompel kok. Dadi kok ngono pakarti neng Begawan Durna pon, dilapor ke bapak mawon. Kula kuaran nesuan karo bapak, oke, kula derek ke Ndoro. Yoreng, ya.
Semari koten prayitno semuriris semuriris eko balik om om Agus aso ngaso ingkang dados napas asat ingkang dados riwe enten apa den lah kok sajake pasuryane mboten kados adat sabene kebareng ingkang abdipun Semar Cemadung dawuh apa kang dadi kandhane kakek dina samengko kasembadan kasembadan pripun kula mboten duwe panjang kono napa-napa tegese kasunyatan kasunyatane Begawan Durna rawuh mrene Eyang Durna ngendikake ento negara Ngamarta ana ingkang bedah wujuding Nalindra gagah pideksa mongko loro cacahe tumuli Kanjeng Rama Jodipati budal marang Praja Ngamarta lan Kanjeng Paman Arjuna uga duka nalika semana aku nututi tindake bapak karo paman Kanjeng Wadarma Kusuma bareng karo tindake Begawan Durna kek dadosno pangertene kakek Semar yen to dina iki kakang Garwaca kakang Antarja bapa Werkudara bapa Janaka kepikut dening mungsuh dilebokake ning pakunjaran ning Siwadarma Kusuma sajake kok ora di lebokke ning pakunjaran katon tindake bareng karo Begawan Durna kuwatire ngatiku kek Begawan Durna ki arep wujuding Brahmana ning kelepetan dedusaning para sata Kurawa tegese duwe watak angkara budi candala lan duwe watak licik tanpa beda kaya patih sengkune. Kuwatir ing atiku nek nganti mengko Siwa Puntadewa tekan negara Ngamarta. Etok-etok dilenggahke dampar nanging jatine bakal dikrenah cintrakane sapa ing bakal kapitunan. Aku arep mbelani karo bapa Werkudara bapa Janaka mongko aku iso mitung yen ratu loro sing ngejeki negara Ngamarta kuwi paribasané lagi winong-wong dening Jawata. Ngibarati geni lagi murup diweneno banyu ora bakal ludes nanging malah bakal ngubar jagat saisine kek iki kepiye munggu penemuning kakek Semar gunjang kancing langit kelap-lapaton lirkin canging risang mawe gandrung ing dadya kendel kilurah noyon toko kedep tesmak kaya suweng penawanging kula Semar Badranaya dadak sakala ing mangke lon-lonan asta anyandak kuncung dadi ana gawe kula Semar Badranaya ilang kakedhepaken saking paningane Raden Antasena geger sangya para panakawan wau Thank you.
bapakmu iki jane piye to, Reng? Disambati ngoyo-oyo kok malah ilang. Wah, jan pancen. Wes wong tuwa ora tanggung jawab. Bapakmu iki jane piye to, Truk? Sambati ngoyo-oyo kok malah ilang iku ya klebu bapakmu barang to, Truk? Wah, jan marahi mangkel tenan Semar iki. Bapakmu iki jane piye to, Gong? Sambati ngoyo-oyo kok malah ilang iki bae bapakmu model piye? Bapakku iki jane piye to? Bapakne sapa? Bapakku. Rasa madem dono nek bapakku. Wes pripun iki kula nderek nek ndara antasena. Pripun, Den? Wah, pripun iki ning aku ngerti. Bapakmu mabur utawa ilang kuwi ora kok perkara nguncati, Pak. Perkara ora. Ning pancen darbi niat ngrampungi kahanan negara Ngamarta. Terus kula kudu pripun? Terus kula kudu pripun? Terus kula kudu pripun, Ndara? Kuwi nang aku sanane rasane dindi dinteni nang Karang Kadempel kene wae rek. Nggih, wis tak kendhawu. Yo. Kantor wingko jam 10. Teko ngalah jam 11. Cik lautan. Jam 12, jam 1 leren. Wingko jam 3 ngono supire teko marani. Teko kantor jam 4 tuh wis. Sebayaran 100, 115. Lewong mumpuk penak ben harian ngono. Kena antar jemput ini gue 115 Dino ini nah, kerjaan ini bisa 1 jam 2 jam sebenarnya ini kan jam dulu yang kantor jam 10 hotel jam 11 tekongkon. Lagi cak-cik-cak-cik sak jam lautan. Tekan jam 1. Ini jam 3, ini supirnya kan harian tuh kan. Jam 3, parane jam 4 kudu teko kantor, check log. Ini kan tenung oke. Matang digonya ngalas digajar. Mm-hmm.
Yo. Mele. Dijawab. Nenek ten lagi. Ten lagi.